Thank you.
Monggo. Dipun tepangaken kula pun Surya Jawa saking Majasta. Surya Jawa. Nuwun inggih. Majasta. Nggih. Ing salajengipun pun tepangaken kula Jendra Lumaksa saking Raja Hiribangun. Pun menawi kula kirang ngirep. Pripun, Jur? Saking pundi kula? Saking Hiribangun, Jur. Nuruk-nuruk semat bengkau, Jur. Nyurak leru. Sak ngerti kuwi Hiribangun Yastono. Meninggi. Aduh, om ini kok juru kunci. Paham, leres lu. Pun kebenakan. Sohan tau, Jum. Salam segipun. Nuhun ini dipun tengah kenalin, lho ini satu. Kulau pun Prabu Salwo. Prabu Salwo. Kalau durang sang Prabu. Ingat sengsisi ngirik ini kok. Nuhun ini. Kulo Nalendra saking Cakrapura, kulo Prabu Anom Cakramanik sinuwun. Lajeng kulo sinten? Menawi Surya Mastani, kulo menika pangeran saking Raja Barat Kuncoro, ingkang kekasih Barat Seto sinuwun. Ingkasan, dipun tepang sinuwun. Pangeran Sakti Negari Asti pun terkasih Dewa Barata sing cangkep saking Raja Sewu Negari. Oh menawi aku sami sampun ngertosi menapa ingkang dados anggrahanipun wonten paparatan samangke menapa wonten sayang romi sampun ngantos wonten paten pinanten menika namung kekraden ibu sinten ingkang kumpul ing samangke paten saged mboyongi putri kota Kimboni nawis sampun terang rawaca. Semoga dipun ayat ini lalu. Nuhun inggih. Oh.
wajong tau sing katamku pat poin sakit minta pun kening pak alatan ini ramilo kemarin ikut dasa menimbulkan ku sakit boyong itu terok lo kata ini ini menawi tepelo makapun sih namun sendiko maris to akan tahu datang ke atas nan patuko sang dewi. Gimana aku nyimpan